Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niki angen-angen kok ketemu nang angen-angen kok ana ayat sing pekok-etoke niku dadekake kemantepane kula panjenengan. Allah nang Al-Qur'an niku dawuhe kok ngeten. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Cara Jawane Gusti Allah paring keunggulan karo umate Kanjeng Nabi Muhammad. Apa? Sedaya amal ibadah ngamal baguse umat Muhammad niku ganjarane ditikelke 10. Niku sedaya. Dadi sampeyan niku ngaji nang kene iki mung sak Selasa ngono kuwi ganjarane padha karo ngaji ping 10 Selasa. Jajal. Njur arek terus poleren. Niku kemurahane Allah maring umat Kanjeng Nabi kok. Sedaya amal bagusipun. Sampeyan sedekah gedene 1000 rupiah. Iki nek atine lega karo Allah sampeyan diparingi ganjaran padha karo sedekah 10.000 rupiah. Dados dipun tikelaken sedasa. Sampeyan maca selawat ming sepisane atine pancen seneng tenan karo Kanjeng Nabi le maca selawat niku sampean diganjar padha karo maca selawat ping 10 kok. Sedaya amal kebagusane umat Kanjeng Nabi pun tikelaken kaping sedasa. Mula tak pikir-pikir kula sampean dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad ki ora syukur ya kebangetan. Nggih napa nggih? Sebab napa? Wekdal semanten menika Kanjeng Nabi nalika Isra Mi'raj nika lak wawancara kalian Gusti Allah. Umat biyen kuwi wonge umure dawa-dawa. Nggih to nggih? Tur bentuke wonge ya gedhe-gedhe, gagah-gagah. Mula kewajibane salat niku nalika zaman Nabi Musa niku umat Bani Israil lak diperintah salat dina sewengi 50 wektu. Ane wong pancen wonge rasa-rasa. Ane mandang umat Kanjeng Nabi Muhammad tindak Isra Mi'raj karo Allah diperintah Muhammad kowe sak umatmu tak perintah salat dina sewengi 50 wektu. Kanjeng Nabi mikranten pancen nabi sing banget mulyane, banget agunge, banget tawadhuke karo Allah. Mulane dipun perintah ngaten inggih sendika dalem Gusti kula badhe nderek napa dawuh panjenengan. Dadi Kanjeng Nabi nalika diperintah pertama dina sewengi 50 wektu Kanjeng Nabi mboten nolak, inggih Gusti nderek. Ha niki mandang medhun ketemu Nabi Musa ngendikan didangu wonten dawuh napa Muhammad saking ngersanipun Allah panjenengan ditindakaken Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi jawab, kula sak umat kula kadhawuhan salat dinten sedalu 50 wektu. Lajeng panjenengan kados pundi Muhammad? Inggih kula tampi Nabi Musa awit menika dawuhipun Allah. Niki malah sing ngaturi saran Nabi Musa. Mangke riyen Muhammad dina sewengi 50 wektu niku mboten penggawe sing enteng lho. Ajajal upama sak wektu ki 2 rakaat 50 wektu njur dadi pirang rakaat? Aku sampean nglakoni salat sunat
dina sewengi kok 100 rakaat dengkule mlecet kok niku. Nggih napa mboten? Nabi Musa le matur mangke riye Nabi Muhammad. Kula menika sampun nyobi umat kula tiyang Bani Israil wong gagah-gagah. Gede-gede sak jaran-jaran. Rasa-rasa. Niku kula perdi-perdi takon nindakake salat dina sewengi 50 wektu kathah ingkang gembos. Mboten kuat. Lah napa malih umat panjenengan Muhammad wonge cilik-cilik. Ya. Keringan. Golek pangan awan bengi nganti matane mendelik. Oleh oming sithik. Jagongan ya trima dingklik. Ngono ae meng salah sithik nyolong ndok pitike duthik-uthik. Umat panjenengan. Lah umat kuwi wong gagah-gagah. Rasa-rasa gede-gede. Jagong kursi leye-leye. Ngundang wong garing ngawe. Ngono ngentekke dhuwit negara pirang-pirang ora kapak-kapake kok. Mesora kuwat. Monggo Kanjeng Nabi Muhammad panjenengan kula aturi nyuwun keringanan. Ampun 50 nyuwun disuda. Akhiripun Kanjeng Nabi dipun dherekaken malaikat Jibril ngadhep malih dhateng Allah. Gusti 50 aurat Gusti. Ya wis 45 Muhammad ditampa. Medhen ketemu Nabi Musa pripun disuda gangsal. Usul meleh 45 ki abot. Anu Kanjeng Nabi angger sak usulan disuda 5 wektu. Matur Nabi Musa aja kon munggah medun ngadep Allah, ngadep Nabi Musa niku nganti ping 9 ambalan lho Kanjeng Nabi niku. Ling usul saben sak usulan disuda 5 wektu. Ha ping 9 ada disuda 45. 50 sudah 45 njur gari pira? 5 iki wae kersane Nabi Musa jekon usul. Wah, gangsal niku aurat. Kanggene pedagang pasar luhur kali asaripun. Iki kersane Nabi Musa kon usul. Ai Kanjeng Nabi ngedulah sampun Nabi Musa. Kula pun siin. Bola bali usul diparingi kok wis ngeyel empun lah. Pun gangsal wekdal niku dinten sedalu ajeng tak sosialisasike teng umat kula. Dene kuat ya pancen alhamdulillah nek ora kuat pancen potongan bangsat. Lah niki akhiripun Kanjeng Nabi sak umate dina sewengi ditetepaken salat gangsal tapi ganjarane karo Gusti Allah diparingi salat 5 wektu niki ganjarane padha karo salat dina sewengi 50 wektu. Niki kemurahane Allah dhateng kula panjenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad. Mula kula panjenengan iki sing bola-bali lek nyuwun pitulungan karo Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nas. Ya Allah Gusti namung dhateng panjenengan kula nyembah. Dadi kula nyamung nyembah Gusti. Wa iyyaka nasta'in lan namung dhateng panjenengan Gusti kula nyuwun pitu. Dadi senajan ming 5 wektu kuwi nek ora oleh pitulungane Allah ya abot tenan lho Kang. Nggih napa nggih? Wong ana kok ming perkara sithik wae kelakon ora salat. Ana apa ora Kang? Wonten apa mboten Bu? Winginane kek memantu. Sampeyan ndak luhuran. Iki menungso. Nggih napa nggih? Bapak-bapak iki gak nyanter macul kae. Garek kurang sithik asaran ora Kang? Ora. Niki masyaallah. Mula monggo. Salat 5 wektu sing diputuske sangka Allah maring Kanjeng Nabi Muhammad sak umate kula panjenengan muga-muga diparingana pitulungane Gusti Allah. Iso ngreksa, iso njaga ora nganti godhang. Allahumma mulane karo Kanjeng Nabi dianjurake salat ki yang pancen angel tur abot. Angel apa gampang Kang? Angel, salat niku angel.
tur abot. Niku sing dawuh Allah kok. Mboten kula. Gusti Allah sing ngendika, "Wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun." Kowe kabeh padha njaluk pitulungan maring Allah supaya bisa sabar, tahan uji, netepi salat 5 wektu. Mergo salat ki penggawe sing abot niki ngendikane Allah. Wa innaha lakabiratun. Kula njur tak angen-angen dhewe. Ya angel ya abot. Angele pripun? Niki kula crita awak kula mau nek awak sampean aku ya ora ngerti. Kula niku jan kelingan persis. Diajari salat kalih bapak kula niki mulai umur 6 tahun mlaku niku pun diajari salat. Niki pun diajari salat. Wes terus mandha wis rada gedhe kok angger tiap salat mesti dikontrol kok. Lho nek zuhur niku angger kula niku urung ketok kalian bapak niku senajan wis manjing zuhur goleki kok bapak niku. Monggo imam lho niku. Tinggal goleki kula mau angger ketemu karo pentung. Woi. Ngono pentung dua. Wali salat. Kula niku jan wedine pol. Wong gawake pentung. Kula harus bali. Salat, kanya salat ajaran. Jika sarung wudu, sarungan munggah langgar. Usolli fardhu dhuhri. Arba rakaat lil gebuki. Wah. Dadi lek salat iki mergo wedi nek digebuki. Dadi ora krana Allah. Ngono kuwi wah masyaallah. Nganti tekan sprene tuwa meh mati ngeten iki kula nggih urung iso salat sing nganti tekan jero iku melu salat urung iso Kang aku. Allahu Akbar niki iso. Nek mahrusune makbar niki jero niki bubar. Angen-angen niki lho. Kula lho yu. Sapa? Masyaallah. Yo angel tenan salat niku. Leres napa mboten? Nalikane iku sholli niku jan atike jan begogok kae. Ngucap Allahu Akbar ngono ki ya jan ning mandhalus muni makbar ngono kuwi kok. Niki jerone niki teng sebar. Sing ora diangen-angen sadurunge salat ki teko lho, Kang. Nggih napa mboten? Aku njur kelingan. Kula gadah tangga wis mati niku. Wong wedok tuwa. Luhur-luhur niku lak goleki putune niku. Kon salat. Lek bali salat luhur kok mbah iki wong gak dolanan wayang urung rampung. Lah ditinggal sik. Salat sik, engko nek wis rampung baleni meneh lek dolanan. Kok mbah urung rampung lah nang wis to leren salat. Engko sik mbah tak kandhani. Ngopo mbah? Salat ki kena ge goleki barang ilang sayur. Muni ngono lek ngandani putune kuwi. Aku lak yo mikir, salat kok ge goleki barang ilang iki kepriye? Terus tak cedhaki, "Mbah, napa?" Sampeyan mau lek ngendika karo putune kok muni salat ge goleki barang ilang ki priye to? Apa pancen tenan kok? Buktine aku kuwi Mas Kyai mau gak urung luhuran. Goleki dom ki jan mubret ora ketemu. Tak goleki jan ora ketemu. Allah mandang aku luhuran usolli fardhu dhuhri arba rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi taala Allahu Akbar majedul. Oh alah dom ki tak ceblokke nang korden kok ya. Mulane tak goleki ora ketemu, lebar luhuran tak jujuk ketemu. Oh dadi ngono kuwi lek ngarani salat kena goleki barang ilang. Ha iya, ngono kuwi sing jenenge salat ora kusuk aku. Dadi angel salat niku. Wah masyaallah. Leres ya mboten? Dene kok kon ngaji kok angele pol. Wong wis direwangi ngaji ngene iki wae anggere salat ki yo nyak-nyakan kok jerone kuwi. Ya ta, Pak? Masyaallah. Mula monggo. Arep kaya ngapa kula niki gadah keyakinan. Kula panjenengan ki mbok salaten
jerone bubar ning anggere ngaji iki atine iki aja pedhot le niat ngaji lan selagine ora ana uzur apa-apa tetep tumandang ngaji kula gadah keyakinan dosa kula sampean sing kaya ngapa wae karo Allah arep diparingi pangapura niki saking kemantepan kula wong aku iki amarek rene iki buka kitab jenengane kitab Tambul Ghafilin tak buka wong telu kuwi dadi peperdikane Allah saka neraka. Dadi ana wong telu sing bakal dimerdikake saka siksa neraka. Setunggal wong sing perang fisabilillah bela agamane Gusti Allah. Nomor loro wong sing padha ngaji golek ilmu. Dadi sampean barang kuwi perkara hasil ora dirembuk kok nang kono. Pokoke ngaji. Iki karo Gusti Allah besok nang akhirat dibebaske saka siksa neraka lho, Kang. Nang kono ora dikandhake kudu melek ora. Pokoke ngaji ngono wae. Ora yo merem ora apa-apa ya. Ora dikudokke melek kok. Lan ora dikudokke pinter. Nang kono mek dikendikake wong sing dimerdekake saka neraka sing nomor lorone wong-wong sing padha tumandang ngaji. Nomor telu wong sing nyambut gawe kanggo golek rezekine Allah sing niyate ati rezeki arep gesangu ibadah. Kuwi bakal dibebaske saka siksa neraka kan. Dadi mulane monggo. Angger kula sampean ki telaten-telaten lek ngaji lak mangke karo Gusti Allah lak dundaki ilmune. Ana jenenge wong nyambut gawe niate ge golek rezeki kanggo sangu ibadah iki lak men teko cukup nang ati to. Wong liya lak ora kudu ngerti to. Nggih napa nggih? Sampeyan mangkat nang sawah, atine niat ingsun arek macul arep tak tanduri apa-apa engko nek metu hasile kena tak ge sangu ibadah. Ha niku tanggane ora do ngerti sampean macul. Ha iki engko bakalan kula sampeyan iki arep dibebaske saka siksa neraka kok. Wong lek nyambut gawe iki golek rezeki sing arep gesangu beda nek wong nyambut gawe iki sing kanggo numpuk-numpuk donya nek cara Quran gedhongi donya nyambut gawe kang ngomen sugih sugih apa-apane kepenak omahe apik montore apik duit akeh nek ora mikire ngaji wae ora ngaji ngaji ra penting sing penting duite akeh wis monggo wassalam ngono ae ya niki mergo niki mula didhawuhke ngaji awet niki wau wong iki anggere dadi wong ahli ngaji niat ingsun uripku arep tak go ngaji selagi awak diparingi sehat akal diparingi sehat aku nek lehku ngaji ora arep leren nang ati niku gadah niat niki kula panjenengan mengko nang akhirat karo Gusti Allah arep dibebaske saka siksa neraka. Nek cara istilah hadis Kanjeng Nabi utaka Allahi minan nar. Wong-wong sing dibebaske saka siksa neraka. Iki termasuk panjenengan-panjenengan. Alhamdulillah. Semoga lah teko telaten-telaten nek tak sawang-sawang sing teng ngarepe kula ya termasuk kula barang niki. Wis ora suwe kok ya. Nggih nggih. Kula sampean kan jagong nang kene iki pendak selesai ora antane nganti 100 tahun meneh. Wah kandhani kok. Nggih nggih. Monggo ditelateni ah. Ah masyaallah. Aku lha niku nek do krungu kanca-kanca do mati jan sar-saran aku ya. Pak Kaji Cip ke kancane sekolah kula mbiyen. Cok Kasti karo Kaji Juhair niku. Iku rajine Juhair cek urip cek ngaji bareng kula Pak Cip wis ra ono ya. Nggih niki pancen kaya ngono kuwi kabeh kersane Gusti. Mula kula panjenengan menika didhawuhake ayo pupung isih diparingi kesempatan sehat. Kula panjenengan nglegakake merlokake golek sangu sing arep digawe ngadep sowan Gusti. Jadi paling sangu sing paling gampang hasile niku ya ngaji ngeten iki. Ngaji ngeten iki paling gampang hasile.
kok gampang. Wong ngaji ki ora kudu pinter kok. Pokoke gelem teko. Jagong ngrungokke. Krungu mbah ora ngerti. Ning saka omah ki niate rene. Lah ngoten ta nggih? Aku kan ora wong tuwa-tuwa ngaji ngono njur kelingan biyen Mbah Kyai Asy'ari gek ngaji Selasa lebar sedane bapak nak rawuh mriki ya tak suwun tak ken ngaji teng mriki. Siklo kan seprene kelingan paling penak ngajine wong tuwa ora pokok apa angger padha gelem tek sangune bokong karo angger teko jagong lendean kae ngono. Masa. Wah iki paling penak ngaji. Niku kula jan tak eling-eling ngendikane Mbah Kyai Asy'ari. Lebar sedane bapak tahun 86 tak nate rawuh mriki. Wong kula niku pas kek nang mburi Mbah Kyai niku rawuh terus mlebu nang pondok wedok. Pertama mlebu pondok lanang. Bocah-bocah sing nang kamar takoni, tak lari-lari mboten ngertos nek niku Mbah Kyai. Takoni kabeh lebar niku terus bablas nang pondok wedok. Cah wedok-wedok niku nggih didangu kali simbah niku. Kula dereng ngertos nek simbah rawuh. Terus wonten lare niku sanjang. Pak niku kok wonten tamu kok mlebet teng pondok lanang pondok wedok mong tiyang sepuh sapa mboten ngertos. Terus kok bali juane Mbah Sari niku. Monggo Mbah. Ya wis tak tileki pondoke lanang, pondoke wedok tak tileki kabeh. Kowe iki jan kementhus ya ngoten. Kok kementhus pripun Mbah? Ha wong pondoke wek kowe, omahe wek kowe karo omahe mbahne karo pondoke mbahne apik wek kowe kok. Aku ya lek semaur nek mboten kementhus nggih mboten putune simbah gitu. Niku panjenengan pun bahasa nih, masyaallah. Mula monggo, kula ngajak dateng ahli kula sedaya jamaah Selasan, kakung putri, muga-muga awake dhewe ngaji diparing ana istiqomah. Amin. Arep ana guncangan apa-apa, atine pokoke balekno nyang Gusti. Ana coba apa-apa kula sampean ki atine balekke nyang Gusti, ora semang bingung. Ah saiki iki akeh wong sing kena coba dikabari corona dadi bingung kok. Lek ngaji leren, lek jamaah leren, lek mujahadah leren, lek medayoh yo leren. Ah iki kok dirarek mundak saka ngendi sangune sing arep digawa. Sesuk nek mangkat rono kuwi nggih napa nggih. Niki naminipun tiyang mboten lulus diuji karo Allah. Terus kula pengiran diuji kaya ngapa bali nang Allah. Wong salwangsul tak kandhake. Nek pancen corona kita ibaratke asu galak, sampean ki nek kepethuk asu galak ki aja dilawan. Wong asu ki najis mughaladhah. Ha nek galak dilawan tetep wani. Mengko nek nyokot ya awake dadi kena najis mughal. Mulane asu galak ku aja dilawan terus priye kandhake sing duwe. Ngono. Engko lak nurut angger kandhake sing duwe. Iki lho Kang, asumu ngamuk. Engko sing duwe metu lak terus dundang. Boy. Kuwi asu galak kaya ngopo angger dundang karo sing duwe manut kok. Balik ora sida ngamuk sampean. Corona iki kagungane Gusti Allah, kandhake Gusti Allah. Aku malah bingung sampean malah dadi ora jamaah, ora ngaji, ora tilik sedulur, malah dekem nang omah mudhar ora konangan wong kowe. Nggih mboten. Kabeh balik nyang Gusti Allah. Iki ya sing sekeng kagungan ya Gusti. Nek kula sampean wadul karo Allah ya Allah Gusti. Muga-muga corona ingkang panjenengan icali engko sing ngilangi Gusti Allah. Nek Gusti Allah ngilangi ora angel kok. Leres? Ane nek kula penyan menungso kok arek nglawan kodare Gusti Allah ora bakal bisa. Leres? Mila saking menika monggo pisan malih kula ngajak dhateng ahli kula sedaya muga-muga awake dhewe diparing ana kesabaran.
diparingono ketabahan, diparingono ketumuk ninahan, diparingono keistiqomahan anggenipun sama nindakaken ibadah nyadong ridane Gusti Allah. Kula donga dinonga kabeh khususe wong ahli Slasan lanang wedok niki muga-muga di ngapura dosane kabeh. Sak wanci-wanci ditimbali monggo donga dinonga muga-muga Allah ngersakaken kita sedaya niku dipungkasi kanthi pungkasan husnul khotimah. Insyaallah wong nek pungkasane husnul khotimah tetep awet kubure nganti tekan akhirate ora bakal ketanggrok kepethuk siksane Gusti Allah. Allahumma para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken, sila meneh sarek ketekan khol nggih. Don ndedonga paringono panjang umur, diparingono kesehatan, benjang saged makmuraken pengetan hal pikantuk berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Kita diparingi urip sing istiqomah, panjang umure sing barokah, sehat lahir batine, diparingi kejembaran rezekine. Allahumma. Wong iki nek arek dikersake karo Gusti Allah lara, mau nika lak Gusti Allah nimbali malaikat ngono ya. Malaikat papat iki ditimbali. Sing pertama malaikat timbali, tene tak omongi terus pundi kae kawulaku dolah arek tak. Kono diilangi lazate le memangan lan le ngombe. Lazat niku tegese ya rasa enak kuwi. Mula wong kang angger angkatan pilek mesti ngombe wae ora patekno enak. Itu kang rudut ki angger arek pilek ora doyan rudut. Iki Gusti Allah sing ngersake kok. Siji kok lazate le memangan. Awis angger le memangan angel ayo ora patek mangan, has malaikat sing nomor 2 timbali. Malaikat dalem gandeng kae ora patek mangan, disudo kekuatane. Wonge angger angkatan loro le mangan wis rewel ayo awake wis montang-manting mlaku ae kejelungap-kejelungup. Terus napa iki Gusti Allah sing ngersake. Nomor 3 timbahi malaikat dalam kae ana dijikuk nure rai dijikuk. Raine dijikuk nure dadi ora bakal abang semringah wong angger wengi lara mesti rada alum. Ini nek iki tak tamat-tamat iki ora ono sing alum. Oke sing alum ngantuk nek ngono ora lara ya. Nggih nggih. Iki disudo nure rai dilang. Lah terus sing nomor 4 malaikat ditimbali. Malaikat dalem kae kawulaku arek tak kersakake lara. Kono kae dosane jikuk kabeh. Ih. Wong niku nek lara anggere aja ngresula lho niku. Nrimo nglegowo nek iki peparinge Gusti Allah. Aku ikhtiar tetombo. Gino nggih. Niku insyaallah dosane tiyang sing sakit niki karo Allah diilangi kabeh. Upama mati insyaallah ora nggo dosa lho, Kang. Ane wong cok sulaya wong iki lara malah sing ora-ora. Iki marak-marake ya biangne jangan pedes-pedes. Wis ngerti aku ra doyan pedes dadi mencret. Wah terus sing dionek-oneke sing wedok. Iki jenenge ora nrimo kadar qadae Allah. Ana meneh kuwi isih rada apik. Mandang lara ditambah-tambahke ora mari-mari lek tetombo ngaleh nang dukun. Wah. Wah terus dukune omong wah niki larane mboten sebae. Napa? Ah sinten malih niki, enten sing gawe niki.
terus ditakokke sing gawe sinten Mbah Dukun? Ayo sapa meneh sing cedhak. Duh, mongko ora gelem bedhekke aku komunis sing cedhak iki tergagapi dhewe. Engko kadang-kadang sing cedhaki sedulure, iki aku ya loro sing gawe ya Kak. Iki jenengane wong lara ning ora bali nang Allah malah nuduhkan wong liya. Kaya ngene iki malah dosane ora ilang malah saya wis larane ra mari dosane saya. Masya Allah. Mulane monggo kula sampean iki nek dicoba lara bali nang kodare Gusti kaya sing niku ya panjen aku gak arep dikersake lara karo Gusti Allah. Aku wajib ikhtiar. Tetombo ya sing wajar wae kok. Tombo karo jengkel. Tuku apa? Endre. Men lek mari ayo pancen bener. Lara mumet angger dombene endre sak gendul ngono insyaallah mari. Ngoten. Iki jenengane tetombo ora wajar kok ngono kuwi. Nek aku lek ngarani ora tetombo napa ngendat. Lah nek ngono kuwi insyaallah lek mlebu neraka tanpa hisab. Begitu mati bablas terusan karo malaikat diterke nang neraka. Apa matine ngendat kok. Lah mula monggo. Kula panjenengan nek dicoba lara apa wae baliya nyang Gusti. Wong lara ki ya ana sing mari ana sing ora mari njur mati ya Kang ya. Kuwi ya kersane Gusti Allah. Dadi kula sampean ki ora semang tok werna-werna. Corona marai mati ambil kedes. Ya ana corona saiki wong mati pelbian ana ya Kang ya. Nggih nggih. Dadi pati kagungane Allah. Dadi wong lara ki ana kalane mari ana kalane mati. Kuwi kabeh saka kersane Allah. Leres? Lah engko nek kawula sing lara iki mau karo Allah kok arek dikersakake mari. Niki malaikat sing papat mau sing telu timbali. Malaikat dalem. Kowe wingi tak tugaske ngopo? Kula mendhet lazate anggenipun mangan kalian ngombe abdi panjenengan Gusti. Ki arep tak kersake mari balekke lazate le mangan. Balekke lazate le ngombe. Wong ki anggere nek lara arep mari njur kemaruk ya ayu. Mangan wae. Sedina madheng kok ping 13 saja. Kira dadi ana ya ya. Nggih mboten. Saking masyaallah. Angko anggere wis bola-bali mangan ya malaikat sing nomor 2. Kowe wingi tak tugaske apa? Kula pun tugasaken nyuda kegiatanipun kawula panjenengan. Saiki balekke wong kae wis doyan mangan. Wong lara ki anggere mangan wis bola-bali kok ora teko rasa. Terus ngoten. Kuwi aturane Allah kok. Sing nomor 3 timbali. Kowe wingi tak tugaske apa? Kula pun tugasaken ngicali nuripun wajah tiap adi panjenengan. Saiki balekke wong wis doyan mangan. Wong kok wis mari lara mangane bola-bali kok cahayane teko abang. Awake bareng teko pulih malah kepara mundak lemune kok ya Kang ya. Nggih to nggih. Ha iki malaikat sing nomor 4 iki ora ditimbali. Ora timbali kok. Akhire kalau ora timbali ayo matur sowan karo Gusti Allah. Gusti menika rencang kula ingkang 3 yen timbali kok kula mboten. Aku ini tak perintah apa? Kula kadahuan ngicali dosane abdi panjenengan. Ngene ya, nggih. Aku ora mentala. Nek dosane kawulaku sing tak coba lara iki dibalekake aku ora mentala. Mulai wis ora semang balekake iki lajeng pripun kula kan nggawa terus ya abot. Ya wis kono diguwak nang segara kono sekali malaikat diguwak nang segara njur karo Gusti Allah dosa dadekke boyo niki. Kula boyo niku lak ya wis kaya ngono kae dosa lak ya kaya ngono kae. Nek mangan lak ya teko ora tanggung-tanggung. Nggih nggih.
Wong anggere sing kecokot boyo iku ora bakal metu wong untune madhep ngono. Lha niku. Lah saiki iki masyaallah. Wong Islam bener-bener diuji. Kula niki mandang menyikapi ngangen-angen PPKM apa Kang? PPKM ku apa to jane? Ora ngerti padha karo aku. PPKM ku singkatan saka penetapan pembatasan ke apa jenenge? Kegiatan masyarakat. Jadi mulai tanggal 3 Juli tekan sok tanggal 20 niki lah aktivitas dibatasi. Kuwi mung kanggo Jawa Bali. Antara lain kaya ngono iki tujuane kanggo mencegah nulare COVID-19. Kasarane gawe nambani sing do lara corona iki ben ora kena corona. Aning kok tak pikir kok jan ra masuk akal to. Wong nyegah lara nambani wong lara kok nutup masjid jajal. Aku tak angen-angen kok kuwi ya jan akale PKI to. Wong Quran ora ono kok. Leres napa mboten? Tak pikir-pikir tekan saiki iki ana PPKM iki kok ya iya. Dadi kuwi rencanane wong Yahudi iki digawa setan dilebokke nang uteke pejabat. Terus pejabat sing nglakokke leres napa mboten? Oh sing pidato nutup masjid, nutup musala lagi Pak Presiden kok nang istana kok. Akhirnya kalau orang nyalahke Pak Presiden klebon. No loh, aku ora nyalahke Pak Presiden. Leres napa mboten? Lah iya. Nek Pak Jokowi ora mungkin kok pidato nutup masjid ora mungkin. Ning mergo klebonan kuwi ya. Dadi sing muni ngono kuwi sing nang jerone ora Pak Jokowi ya. Iki sing ati-ati. Angko jajal nek masjid do ditutup jero wong Islam do ora jemuahan. Ha nek sing do imane kuat ngono ayo golek ngendi sing ana jemuahan. Nek sing ora wong panjenengan jemaah ra olah ditutup ayo ora jemaah ya ora apa-apa. Ha iki insyaallah ki iso nek modar disate. Ya sebab ana kaidah la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Sing perintah jemuahan ki sapa, Kang? Sing perintah jemuahan sapa? Gusti Allah, Qur'ane cetha. Ya napa mboten? Idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Allah nek krungu undangan azan Jumat do mangkat jemuahan. Allah perintah napa? Ana sing arep jemuahan masjidnya ditutup. Sing perintah nutup Allah apa menungso? Njen sampean arep ora jemuahan. Berarti manut karo menungso ninggal perintah Gusti Allah. Neraka kowe dul. Mula niki lho diangen-angen sakniki niki cobane wong Islam mboten enteng. Imane duji tenan karo Allah niki. Masya Allah. Kula wingi dina Ahad sore niku ngaji nang Pakis. Terus ketemu kalih lare sanjang kula Mbah napa? Awit penerapan PPKM niki kula wingi nembe saking Solo 3. Solo 3 niku tak ubengi kota mati. Lah kok kota mati? Alah toko kathah sing tutup. Masjid niku mboten enten sing buka, Mbah. Kula wingi arek luhuran niku golek masjid pitunggon ora ana sing buka. Kula akhire wangsul lek luhuran nang omah. Masya Allah. Dan iki terus kepripun nek kaya ngene iki mongko tekan sok tanggal 20 lho iki. Lah pas Idul Adha niku wae urung dibuka kok niku terakhir niku.
Salat Idul Adha medhen mbono mbah ora iki sing nggon kota-kota kuwi. Oh niku dereng-dereng dicabut wong tekan tinggal tanggal 3 tekan tanggal 20. Aku malah krungu meneh iki jane menungso niki do priye. Departemen Agama kuwi malah gawe edaran nganjurke semua pegawai Departemen Agama dalam Idul Adha niki tidak diperkenankan untuk menjadi panitia kurban. 1. Nomor 2, tidak diperkenankan membaca khutbah Idul Adha. Aku mikir nek wong Departemen Agama ora oleh khutbah, apa engko nek salate sing kon khutbah pastor aku ya. Polone lho ngendi masyaallah. Mula sakula sampeyan sing do ngati-ati lho Kang lah. Ya Allah, kaya ngene setan lek arep nasarke menung. Pancen setan ki lek janji pancen ya karo Gusti Allah ya wis matur dadi tak anggap setan ki yo apik. Ha apik. Ha wong arek nyoba menungso ki matur karo Gusti Allah kok. Gusti lapo? Nek kula sak anak putu kula mboten pikantuk manggen swarga, kula ditokke saking swarga, kula nyuwun dhateng panjenengan Gusti. Apa? Kula sak anak putu kula panjenengan paringi umur sak umuring donya. Dadi setan ki mboten wonten mati nang donya niki mboten wonten. Solek mati nek wis dina kiamat. Sampeyan lak ya urung tau oleh susulan to? Urung tau to? Setan mati wis tau oleh susulan. Ora ono setan mati sok dina kiamat. Lah terus mati ditanggur Allah. Lah kok njaluk umur semono akeh rege apa? La ahtanikanna dzurriyyatah. Kula kepengin badhe ngridu anak putune Nabi Adam. Ajeng tak ridu tak ge kanca kula nang neraka. Dadi anake Nabi Adam dadi kurban arep gak kanca iki sesuk sing masuk ora jemuahan. Teni wae ya. Lho niki nek diangen-angen masyaallah. Dadi kula panjenengan mula monggo sing ati-ati wontenipun penerapan-penerapan ngaten nek kula ora nyalahke pejabat, ora nyalahke presiden, ora nyalahke Pak Polisi ora. Meng aku ki nyalahke setan sing mlebu rono kuwi. Kok ya semang rono ngono lho ya. Terus ta? Iki perlu kula sampean ati-ati. Masyaallah. Urip ning sepisan kok nek nganti kula panjenengan iki kok matine kok ora nggawa iman, wis rekoso cilaka sak jek jumblek. Ora bakal kepethuk nikmate Allah blas. Nek nganti pejahe niku mboten bekta iman. Mila kula ngajak dhateng sederek kula sedaya khususipun ahli Selasan, kakung putri, monggo ledom DP karo Allah nenuwun maring Allah aja pedhot-pedhot. Alpa nyuwun bau reksa karo Allah muga-muga diparingi slamet. Amin. Slamet saka balak donya, balak akhirat. Slamet saka coba donya, sombo akhirat. Kaya kita sedaya menika imane diparingi langgeng nganti tekan ngadep sowan nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah sakniki niki angger wong lara gon rumah sakit kok mati. Mesti corona. Ya Pak Kiai Hasyim Afandi mbiyen Bupati Magelang nggih. Di corona kene kok matine nang rumah sakit nang RSU Temanggung. Pemakamane nembe wau dalu pas isya. Mula kita niki monggo ditrateni tenan lek ngaji niki yo. Sakniki niki wong panjenengan masyaallah zaman saya akhir iki pancen coba saya werna rupa. Nggih napa mboten? Awake dhewe nek ora pasang iman ora bisa ngreksa imane engko kok nganti geser kula panjenengan lek arep dadi wong sing slamet dunyane tekan akhirate angel kangelan. Lha kula wanti-wanti dhateng awak kula piyambak lan dhateng sedaya jamaah kula monggo awake dhewe bareng-bareng
DDP karo Allah, nyuwun pangreksa karo Allah, muga-muga aja nganti kesasar. Aja nganti katut bujuking setan, muga-muga tetep ditulungi karo Allah, dituduhake nang dalan sing bener. Allahumma niki muga-muga Gusti Allah paring pangreksa. Allahumma kabeh do paring ana slamet. Sesipun kula panjenengan ahli jamaah Selasan ya, muga kabeh do paring ana slamet. Direksa awake dhewe jamaah ditekuni. Lebar jamaah aja do ninggal wiridan. Wis bola-bali tak kandhakno. Mongso kaya ngeten iki kula sampean lebar salat aja ninggal maca ayat kursi ra ketung ping 3. Diajekake insyaallah mangke karo Allah direksa. Ora bakal kena corona, ora bakal kena balak. Anggere kula sampean do wajib le wiridan ayat kursi. Ya Bu ya. Dieling-eling tenan nggih. Wong ya ora abot kok maca ayat kursi ping 3 kuwi. Nggih napa mboten? Aku tak takon yu. Maca ayat kursi ping 3 karo glendeng bal luhur. Kae suwe ndi ya? Winginane kae lah gek glendeng lebal luhur nganti asar kaya ra krasa kok. Kowe betah kok ya. Maca ayat kursi ping 3 ora betah iki tak pikir ya kebangetan. Wong maca ayat 3 ping ayat kursi ping 3 ki ora nganti sak jam ki. Nggih napa mboten? Monggo iku ngibadah karo Gusti. Mulane monggo kula nganjuraken dhateng ahli kula sedaya jamaah kula monggo pendak lebar salat fardhu 5 wektu aja lali wiridan antara lain niku ana ayat kursine ora ketung ping 3. Kula kelingan biyen gek arek gek sowan Mbah Kyai Raden Alwi nalika gerah. Kula niku dingendikani kalian Mbah Kyai Raden. Solihun dalem Mbah. Aku wasiat karo kowe ya nggih. Sing pertama kowe kuwi nek lebar salat aja ninggal wiridan. Sing wiridan mau ngemot istighfar, ngemot selawat, ngemot zikir, ngemot tasbih, ngemot ayat-ayat Quran. Niki ana 5 perno niku. Niku wasiate Mbah Raden. Ping pindhone kowe nek duwe anak, nek nyekolahke anak, kuwi kudu didelok gurune anakmu kuwi. Nek gurune anakmu kuwi kok ora Islam, kowe tiap lunga lan baline anakmu sekolah iki kudu nyahadatke. Arep mangkat sekolah disyahadatke, bali sekolah disyahadatke. Ngoten niku Mbah Raden niku. Mula kula niku kelingan semono, anak ya sare ora tak sekolahke nang ndi kono MI wong gurune Islam kabeh. Aku ya ngono. Waktu semono nganti dadi poyokan polah nang MI jasae ra payu didol ngono. Nggih Nahdan. Aku ya luweh, aku ora tak dol, aku ya ngono. Nggih nggih. Nggih Nahdan. Ning ternyata sing do sekolah MI ya ana sing dadi tentara, ana sing dadi polisi, ana sing dadi pegawai pajak. Anak kula ya nyatane tamatane iso dadi dokter ayo. Sing siji ya tamatan MI ya sekolah Islam ya nyatane iso dadi arsitek. Ora ya. Lho nggih anak kula lanang nomor 10 itu arsitek kok ndarane apa? Kula nek sampean arep gawe omah sing modele kok apa? Mara tengen kula. Ya. Jadi anak kula pancen tak gawe werna-werna, ana sing dokter, ana sing arsitek, ana sing tukang obat. Sing nomor 11 niku tak sekolahke nang Fakultas Farmasi. Di bagian obat. Kula sanjang kowe ora usah nang kedokteran, kowe nang farmasi wae. Doktere Mbak Yumu, kowe obate, kula nggih ngoten. Anjur sok nek arek gawe rumah sakit gawe gedunge sing tukang gambar adimu, kula nggih ngoten. Jadi komplit ya. Mulane monggo awake dhewe DDP karo Gusti Allah sing tenan-tenan mangke Allah bakal paring dhateng kula panjenengan sami. Kula namung meling monggo jamaah aja nganti ditinggal,
ya sak derajat sak pangkate sedina sewengi aja nganti suwung sangka jamaah. Syukur iso 5 wektu kabeh ning paling ora dina sewengi aja nganti suwung sangka jamaah. Insyaallah kula sampean tetep direksa karo Allah Subhanahu wa taala. Bab salat tahajud niku dawuh Allah nang Kanjeng Nabi wajib. Ning nek umate Kanjeng Nabi le nindakake salat tahajud dihukumi sunat. Wajib ki nek ora nindakake kepatrapan dosa. Ning nek sunat nek ora nindakake ora kepatrapan dosa. Ming ora oleh ganjaran, ngono lho. Bedane teng mriku. Mula nanggon ayat Quran niku nek jaman kula mbiyen ngaji tafsir Pak Kiai lek manani wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan. Nafilatan niku nek cara arti manane jane sunat. Ning nek nanggon Quran niku nafilatan iki manane cara Jawa dadi fardhu tambahan. Wa minal laili lan saking wengi fatahajat mongko tahajud sira Muhammad nafilatan hale dadi fardhu tambahan. Dadi salat tahajud niku kanggone Kanjeng Nabi fardhu ain. Ning kanggone kula sampean umate sunat muakkad. Paham niki? Ha terus wiridane mau kon maca tasbih muni piye Kang mukae? Subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh ngono to. Kula kelingan nalika Kanjeng Nabi Ibrahim diangkat dadi khalile Allah. Niki lak malaikat do protes karo Gusti Allah. Gusti napa? Ibrahim niku wong seneng bondo, duwe bondo. Kok diangkat dados khalil niku keistimewaanipun pripun? Gusti Allah ngendika, bener Ibrahim kae bandane akeh. Ning bondo semono akeh kae ora ana sing tememplek nang atine Ibrahim sak cuwil-cuwila. Napa nggih Gusti? Jajal kono. Jajal. Nabi Ibrahim niku lak gadah sapi wedhus niku akeh sak lapangan. Niku sak lapangan niku Nabi Ibrahim kabeh. Kae senajan kono bandane ora ana bondo sing tememplek nang atine Ibrahim. Nek ora ngandel jajal terus tenan. Malaikat iki jajal Nabi Ibrahim iki karo bondoke kemantil-mantil apa ora. Medhun mendo-mendo wong ngemis. Nabi Ibrahim napa Kang? Sowan badhe nyuwun sak paring-paring. Wedhus gering nggih purun. Sapi gering nggih purun. Nabi Ibrahim le ngendika, sapi kuwi duwe aku, kuwi wek Gusti Allah. Aku ki mung digadhohi. Nek kowe njaluk sapi gering ora ana sing gering, wedhus gering ora ana sing gering. Wis ngene wae. Angger kowe gelem maca tasbih subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh, kuwi kabeh seprapate sapi, seprapate wedhus tak wehke kowe kabeh. Tenan malaikat maca subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh. Wis ki wedhus ki sapi seprapat kowe kabeh. Nek kowe gelem nambahi maca tasbih pisan Kas, tak tambahi seprapat meneh. Malaikat maca subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikat. Wes iki sing separo kowe sapi. Wedhus iki. Nek gelem maca meneh, tak tambahi seprapat meneh. Akhirnya malaikat maca meneh. 2/3 iki wis malaikat. Nek kowe kok gelem maca sepisan Kas tasbih, kabeh iki tak wehke kowe. Malaikat maca subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh. Kuwi akhire Nabi Ibrahim ndika, sapi wedhus sak lapangan, wek kowe kabeh Kang. Malaikat bingung.
priye iki? Waduh. Terus akhirnya saking bingung iki kula niki malaikat kok dipun paringi wedhus salahe sapa kok semang ngemis. Malaikat bingung niku. Akhirnya matur karo Gusti Allah, pripun niki Gusti, aku kowe ora ngandel. Aku ki luwih ngerti timbang kowe. Dadi Ibrahim kok bandane okene ora ana sing temempel nang ati. Mula wedhus semono bae kowe kabeh, aku salah semang njaluk ae karepmu adalah ngendi. Monggo malaikat ku ra ndek kandhang, ae bingung lho niki. Ya mula niki nuwun sewu Kang, kita ijazahke karo sampean. Nek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh niku paling sithik ping 4. Syukur-syukur diajegake pendak bengi apa awan lek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh ki punjul saka ping 4. Kuwi apa fadilahe hikmahe? Nek sampean sok ajeg lek maca niku pendak bengi paling sithik ping 4 syukur luweh niku sampean karo Allah arep dijamin rezekine ora bakal ketengkrekan. Sing ora ngandel jajal ngono ae. Niki sebab malaikat sampun buktekaken kok. Malaikat sampun buktekaken. Jadi kula niku mandang ngerti sejarah niku lah. Tekan seprene ya tak lakoni Kang. Wong aku ya kepengin ora ndek utang kok. Kepengin dicukupi karo Gusti Allah. Kula niki nek pendak bengi ya ora ketung ya kaya ngopo tak waca. Kula tak ajegake nek pendak bengi Bang, jang tangi bengi nika lek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh niku tak waca ping 100. Nek lebar maghrib kae ming ping 3, lebar subuh ya ping 3. Nek bengi tak waca ping 100. Niku tenan kok tekan seprene aku tak angenan ora ndek utang kok Kang. Temenan ayo sapa sing tau-tau utangi urung tak bayar ayo. Kula niki tekan seprene karo Gusti Allah diparingi ora ndek utang. Niku tak angen-angen mergo barokahe maca tasbih. Tasbih malaikat sing diulangke jarene Nabi apa dening Nabi Ibrahim niki. Ha niki monggo. Sampeyan mulai kok bengi wis jajal. Kok anggere sing lakoni sesasi kok sampeyan rezekine kok diparingi rada sulit kangel mara nang aku. Tak wehi wis to. Oh tenan niku. Gusti Allah kok sing dawuh niku. Angger gelem maca wiridan subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh iki karo Gusti Allah arep diparingi lancar rezekine. Diparingi kecukupan apa sing dadi butuhe. Niku kula matur ngeten wis mbuktekke. Nggih. Iki mula mau Pak Swam nika ora ngandhake cek njajal kakangne. Jal tak lekasane ngene iki engko kakangne omong apa ora. Kelak males mergo gek Selasa kula ora ngaji, Bang. Nggih. Niku nuwun sewu, Kang. Kula niku gek Selasa mboten ngaji niku mergo ana alasan. Kula dina Senin niku lak dijaki anak kula niku tilik nang RSU. Nang RSU niku kula niku mboten dikapak-kapake dijepke dokter dipresake. Ah terus akhirnya jebule awake kula niku ana penyakite. Ah terus dipresani karo dokter ngomong-ngomong Pak dokter kondo Pak Kyai dalem Pak dokter niki jane mboten bahaya. Ning nek mboten dioperasi niki mangke saged ngganggu saraf. Lah ini terus kapan Pak dokter dioperasi? Sakniki mau napa? Wah mboten nek sakniki ya. Ambo benjang setu, ampun benjang setu Pak dokter. Kapan? Sok Senin. Ah terus estu nggih pun Senin. Tenan dina wingi niku kula nang rumah sakit operasi Kang. Nek aku lak ora omong-omong. Wong adik-adik kula niku ora ngerti kok kula teko kejalih anak kula niku arep nanti iki di rumah sakit, Bah. Napa? Oh, wis kok mboten napa-napa. Aku anu kan kono leboke jebule dioperasi. Ah, masyaallah. Barang pun rampung operasi terus kula wis sadar karo Pak dokter dikandani medak pun saged Pak Kyai mpun. Medun sarungan kelambenan
tak ge mlaku kok wis ora nglir. Aku kandha karo Pak Dokter niki nek wangsul Pak Dokter angsal. Dadi operasi ora nginep nggih kula niku. Wingi niku tak operasi. Lah niki mergo penyakit niki wau. Mila saking menika monggo kula tak syukuri dhateng Allah. Kaya ngapa wong iku anggere gelem nyebut asmane Allah, gelem eling karo Allah, tetep arep ditulungi kok karo Allah. Pitados to mboten. Mula monggo awake dhewe do ajar. Kula niku nganti maesuke nganti sing judeg. Pel esuk tangi turu. Kula niku gak nyimak bocah-bocah sing do ngapalke Quran niku. Kok lo ngarep wis ditunggu tamu pirang-pirang masyaallah. Iki do napa? Sareng sampun kula rampung lek nyimak Quran lare-lare kula temoni jebule tamu niku ora wong kene. Sing kalih niku tak takoni panjenengan pundi, Pak? Kula Purworejo. Ha panjenengan kula Sleman. Ha panjenengan niku sing setunggal niku tiyang anu Widusari. Oh, terus ajeng napa ngomong-ngomong niku dereng ngantos wangsul. Teko meneh tiyang Kudus. Wes omong-omong niki dereng wangsul. Teko meneh tiyang Purworejo meneh. Dadi wong Purworejo ki rong ambalan. Bareng pun sudah rampung kabeh wis tak omong-omongan sekecukupan. Jur kula nang mburi tata-tata arep mangkat mriki. Kok dikandhani wonten tamu malih, Pak. Sapa? Duka nika wonten ngajeng tak tilaki nang ngarep jebulane Pak Kiai Asroi Kendal. Niku karo bapedane Kendal, karo Basnase Kendal, karo sing setunggal niku sopire apa-apa. Enten napa Pak Asroi? Omong-omong. Oh, wis kecukupan. Terus kan akhirnya Pak Asroi itu kerasa niki lah pas acara pengajian to Mbah Kiai. Nggih. Iki njuk sak dhelek do pamit engko nek semesake ndak sing do nunggu ndak darani Mbah Kiai ora teko meneh. Jadi kula lek teko rene ngaji rada kawanan iki wing ribut le nemoni dayo. Masyaallah. Aku tak pikir wong nek kokean utang pancen akeh wong nagih. Ini kabeh do nagih njaluk pendonga ayo nagih niku. Masyaallah. Masyaallah. Kula tak syukuri datang Gusti Allah. Dene-dene Allah kok maringi kawelasan. Mula kula ngajak datang ahli kula sedaya jamaah Selasan monggo lah awake dhewe selagine isih diparingi kesehatan, muga-muga iso istiqomah. Lek ngaji diparingi tutuk ora bola-bali leren. Ngoten nggih. Nyuwun dhateng Gusti. Sampun wangsul wangsul kula aturaken. Ngendikane Kanjeng Nabi, wong lungguh sak jam nang pengajian niat ngaji. Mbah inter, mbah ora, mbah mudeng, mbah ora wis pokoke. Ning mlek kok omah ki niate napa? Tekan kene iki turu barang oleh kok. Angger niate ngaji lek turu ora luru. Teko dhewe to niku. Niku tetep Kanjeng Nabi dawuh lungguh nang pengajian sak jam niat ngaji iki ganjarane luwih utama tinimbang sampean nglakoni salat sunat 100 rakaat. Wis tau? Jajal mbokan. Salat sunat 100 rakaat iki wah rampung dengkule lah mlonyot. Niku. Lah nek kula sampean kok gelem telaten nang kene iki ngaji, niat ngaji, jagong sak jam niki diparingi ganjaran luwih akeh tinimbang nglakoni salat sunat 100 rakaat. Mula nek kula panjenengan wis ngerti hikmah ngaji ngeten iki kok ora ngregake ngaji, mengko nang akhirat bakal rugi. Sebab wong sing do ngaji-ngaji karo Gusti Allah diketoki ganjarane sampean ora tau ngaji weruh kok ngono. Wah ngerti ya. Biyen aku tak melu ngaji, lanjur usul karo Gusti Allah. Gusti, mbok kula dibalekke teng donya, Gusti tak ngaji.
Gusti Allah le jawab pripun ora ungsum muni ngono kuwi. Dadi wis ora iso dibalekke ora ana wong mati bali nang donya mboten wonten. Mula pupung sedo diparingi urip, monggo awake dhewe ditata penggalihe diniati ingkang sae, ledo tindak ngaji diniati golek ridane Gusti Allah, nyuwun tambahi ilmu sing manfaat sing kabeh mau mangke kangge sangu anggenipun kula sampeyan kabeh lek arep padha ditimbali ngadhep sowan nang ngersane Gusti. Pokoke teko donga dinunga ya Pak ya. Muga-muga kabeh sing do rawuh iki paring ana slamet. Paring ana istiqomah. Lek tindak ngaji diparing ana ikhlas, iso dadi sangune kula sampean kabeh. Mengko sak wanci-wanci nek kita iki ditimbali ngadhep sowan nang ngersane Gusti. Kula niki ya gumun. Wau niku ana tamu. Niku njaluk pengajian sing setunggal niki sok Sawal. Jur sing setunggal malih niku lek njaluk pengajian sok Bodho Mulut. Ah, masyaallah. Pak, lah sampean njaluk ngaji kok sok Sawal sok Bodho Mulut apa sampean iki yakin nek aku iki tekan semono sok urip. Wah, tasih Mbah Kyai. Wah, tetep nyuwun kalih Gusti Allah Mbah Kyai tasih paringane urip tekan sok ya. Oh, dadi nek ngono aku mati gaseke ya ora ngolah dereng. Masyaallah. Kula niku masyaallah. Kok semene kanugrahane Gusti Allah. Dadi kula tetep kula syukuri. Nggih, kula lek matur ya insyaallah, Pak. Nek aku jeh urip ora ana alangan, sok Bodho Mulut aku tak loro nang sampeyan. Ya Allah ya Rabbi. Saking menika pentingipun kula panjenengan do merlokake ngaji iki cetha-cetha wong ahli ngaji ini tetep karo Gusti Allah diberkahi lan dirahmati. Paling ora di ngapura dosane kok. Tenan kok Kang, tenan niku. Upamane sampean mau gek rene iki nggawa dosa 100 ya. Upama kok kuwi. Iki sawise ngaji niki ora ketung nang kene karo turu kaya ngono kae. Ora apa-apa. Iki engko bali iki sing 100 iki dosane wis ilang kabeh. Kok ndarani amang sampean nek kandhane ora patek ngandel urung tau kepethuk dosa kok ya. Nggih no nggih. Bane wis ngerti dosa, upama kok menungso iki weruh dosa ngono ngaji niki ilang ora ana wong sing ora gelem ngaji. Lah saking menika mila kula sangat ngajak dhateng ahli kula sedaya monggo awake dhewe bareng-bareng selagine isih diparingi urip, isih diparingi sehat, isih diparingi kuwasa, aja bosen-bosen lek do ngaji. Wong sampean tekan kene iki aku ora kudu sampean tak kon ngrungokke kok. Ora. Kok upama sampean mbok kula sing tak ngaji kene Kang gentenan. Aku tak ngrungokke gelem kok aku kok. Kok darani apa? Ora aku kudu sing mulang mboten kok sampean usul mbok kula tak kene ya lho. Saiki harus mangse Cuk. Bab kula niku pancen ya nang kene iki ati niat ingsun ngaji mung arep golek ridane Gusti. Ora golek pamrih apa-apa kok aku. Nek oleh ridane Allah niku wong ki urip tekan matine bakal diparingi kenikmatan ingkang sampurna. Leres napa mboten? Wong nek oleh ridane Allah engko matine kan dilalae ya diparingi husnul khotimah. Metune nyawa saka raga iki dilalae ora krasa lara. Mergo oleh ridane Gusti. Mengko nang kubur iki ya diparingi padang jembar kubure. Masyaallah. Mula awake dhewe monggo bareng-bareng le ngaji le ibadah aja niat apa-apa mung niat golek ridane Gusti Allah. Insyaallah kabeh besok le kumpul iki pel saiki tekan sok. Gelem ora ayu. Pel saiki tekan sok. Wah mung saiki tok le kumpul. Sok nang kono dhewe-dhewe. Ora ya. Nggih, sok aku ngintil sampean wis. Ya. Aku nang burine sampean wis, Cuk. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi bareng-bareng ya Pak ya. Allahumma donga dinunga kabeh paring ana bagas waras, panjang umur sing manfaat barokah,
diparingi slamet dunyane slamet akhirate.